Cih, kalau terkenal Mas Omek, ini kawasan negeri Malaysia. Mas Omek, sugeng mirsani. Pak Pina Kendung, Sopo Pina, mat menonton live streaming. Ye Mas Minut Aminuddin yang punya balong bangga Gresik. Amat menonton. Bapak Guru Adi Waloyo, terima kasih sing duwe Adi Wijaya nggih. Matur nuwun Pak Adi Waloyo. Sugeng rawuh Abah Suwadi Kalimantan Tengah. Kalimantan Tengah iso mendarat nek saka Wareng. Cerit. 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 Yen
gelem namani jelas manis segere dah lah polahe sing tak sunreno lan wangi dadi yo tombok kangene ati iki sumari karayo wangi kemange kopi renteng turut lempang jemlorot kaya seloko godhonge ijo awe marang ati ser katon ayem tentrem dijajane nyawang kopi atine ayem kopi kembang meratondo arep metu wae ser setahun sepisan ngondok kopi biasae oe amerintis gede-gede dompolane di sing lugur nek lemah sisane tanda kuwi karane somari wing karya wangi kembang kopi renteng turut gagap jemlorot kaya seloko godhonge ijo awe marati katon ayem tentrem nyawa kopi atine ayem kopi kembang maratondo arep metu wae setahun sepisan ngono kopi biasane woe arerinte gede-gede dompolane sing lugur ana lemah sisane tanda kuwi arep